Welcome back to my YouTube channel. Gue Insana Meratunya. Jelek bes. Ini lo bolo. 6 dalan uyuh ki apa penak? Ya paling penak no, Cuk. Paling penak no. Dalan uyuh iki paling is the best. Dalan uyuh ki paling penak. Dalan uyuh ki paling yahut. Dalan uyuh iku sing tinggi kenikmatan surga donya. Ngomong-ngomong sesuk iku wis Imlek ya to, liburan geden. Wis Imlek. Piye liburan nanti? Paling wae bocah-bocah ki do nyengkane dolanan-dalanan uyuh. Saenem ki lagi eling nek dalan uyuh ki enak. Enak bolo. Dalan uyuh ki paling is the best lho. Is the best. Pokoknya is the best. Dalan uyuh is the best. The best pokoknya. Pancene yo enak. Aja ngomong sing dalan uyuh ki ngene nem ngono nem ngene nem. Ambune pesing nem. Emangnya dalan uyuh ki arepe mok kokop ora diumbah dhisik. Ya diumbah, disabuni ya to. Terus disabuni pakai mentol. Dadi lek mok kokopi ora ambulangu, ambune ora tengi, ambune ora badeg, ambune ora kecut, ambune iki ora pesing ya to. Ngono. Nek nganu ambune kaya terasi nem. Nek cah wedok matam pijat mana eneng ya to, tempik bau terasi mana eneng. Bau terasi ki apa eneng? Ya ku lek sing ora diumbah to, Cuk, beh aku ngebudrek. Aku lek dikomeni cah lanang-lanang sing mengadi-ngadi ngene iki asine ya kudu tak untal mujur. Rumasane iki bau iki ora diumbah. Kok iso ambu terasi lho. Bauke sapa? Bauke sapa sing ambu terasi? Kok yo eneng ya, tahu to enek sing ngokop bau terasi ya. Ngono ki Bu yo diumbah, gendeng-gendeng diumbah. Makane lek ngencuk iki yo bar dolan-dolan ku aja langsung kentu. Diumbah dhisik kelamine, diumbah dhisik dalan uyuhe. Ora ngger kentu ngono kuwi. Mosok dalan uyuh arep mok gawe ora diumbah. Wis sedina mok gembol keringetan, mok nggih dolan-dolan keringetan iku bakteri ning nglumpuk. Engko lek mok langsung nggih kentu-kentu ngono kuwi bakterine mlebu nang bolongan. Lek kok cah lanang kok bolongan pucuk veline ngono kae nek bolongan nggih nguyuh kan. Ngetokne gejuh kan, mlebune bakteri bisa dari situ bolo. Nek cewek ya kok lubang kenikmatan lubang hitam iku mang. Sakjane ora enek lubang hitam. Wong lek dipliyak rupane lo abang. Jan bosok. Jadi eling, lek arepe kentu diumbah dhisik, aja langsung mok kokop ben ra pesing ben ra mambu terasi cuk ndeng.